Ayo, aja nek kono nek ceblak dhuwur. Yepa! Hei! Iya! Oi! Hai! Hai! Iya! Iya! Hei! Hei!
Mau saya digiting. Oh. Wah ini gondan dan jentok. Syukur. Hei, aja nek buriku ae ngerti musuhe. Kowe diapano? Aja bisa. Ngerti. Dah bener biasa. Biasa kok. Juli. Jatuh. Juli. Kawan. Bualah, salah. Jangan diamputasi. Aman! Aman apa nih? Saya ngomong aman sama. Toh. Mesrano sithik. Oh, bocah kleto kok mari-marine, Gun. Selamat kok. Selamat apa? Sesuai dong. Ayo. Apa? Ayo. Hey!
piye? Apa? Apa yang ngarep? Piye? Lembah aja ana. Apa? Kowe tak jantung. Bebas. Wah, aku paling pitik wong musuh bebas. Ewan 1-1-an. Senggel. Oke. Wani. Kowe mudeng ora au. Katok. Katok. Katok jatuh. Katok. Kamu senai gak apa-apa satos. Gegere panas amat. Apa? Jowo. Kaken renang. Ya lah. Apa? Kowe iki lha apa? Apa? Ya Arab jare, Bro. Siap gerak. Siap gerak ya. Yo. Baleni neh. Yo ki Arab. Siap. Iya. Gerak. Tidak. Enggak boleh ini. Hai. Hai. Siap. Dat. Gerak. Gerak.
Kabeh wadya balamu kon maju ning pangarepanku. Aku ora bakal mundur sak jangka. Ora nang papat kene. Ora Marat. yang pecat nyawamu, yen pancen kaya ngono, maju bak gedeng. Oh ngono. Kowe sing maju bak gedeng Srame. Iseng mbok batutke? Iseng tak batutke. Neng cukup. Ojo monggo atose balung kandele kulit sing gua karepe adu kalah serten. Jon. Ora mung kowe sing bisa ngajeno. Sawane Hãy nông rinh phát luôn. Ojo sesingkitan deh, metu aja po. Aku ora sesingkitan. Sing mbok karepe. Sing tak karepe. Sawangan. Opo kang dadi kawujudan? Narati paman dhewe. Iki opo iki? Kewan opo?
Ulo. Kowe ora tau singkatan. Iya. Apa? Bedek cuk. Ulo. Tahu lho. Gaya iki ulane apa dasar? Weh. Halo, selamat malam. Perkenalkan, nama saya Suntil Balang. Suntil Balang. Namaku Suntil Balang. Rasanya mantan ya. Langsung hilangin, terus hilang. Duh, kepala udah ke kaki, kepalaku sebelah bawah, kepala gunting, kepala siraku jeblok, orang sing jiko dewe, siraku, matur ngene cinta, dadah, waduh dia malah buru-buru ngomong dadah. Anak sebentar bayar. Iya, Sob. Aku tanda dong, asik.
Wala kanca ruangku nang iki mau wae teni aku. Aku yang malu Pak. Kancane asik. Selamat malam. Bukan Siti das. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora disauri Mas Col. Ora masalah. Wong duka ndiki jenenge Duka Nglahar Desa Puyo Kecamatan Ndawe Kabupaten Kudus. Bengi iki acarane apa, Dik? Acarane halal bihalal. Wah, rame tenan bengi iki, Mas. Nanduk apa ya kene? Kene Desa Puyo. Kowe kok ngomong kok ora ngene lho. Iki apa jenenge halal bihalal dongakno. Wis kersane mbali paguyuban sandiwara ketoprak Wahyu Manggala. Pimpinane Bapak Mogol. Alamate Tanjung Sari, Kecamatan Jaknan, Kabupaten Pati ngono. Dongakna, Ndang. Tak dongakno. Moga-moga desa lahar kene sabubare nimbali Wahyu Manggala. Rezekine ora lokane tansaya kebak amin Allahumma. Sehat kabeh sak desa lahar Puyo kene amin Allah amin Allahumma. Iku ngono. Wah muga-muga taun nguri tembali meneh Manggala. Carane nimbali piye Wahyu Manggala iki? Ketoprak saka Pati. Gampang langsung ditelepon nomornya Pak Mogol. Ngono? Nomor Pak Mogol telepon. Nomere pira? Rungokno kupingem langsung ditelepon ya. 081 enak 228 Isi 128 mantes 19. Ngono langsung ae kuwi nomere dihubungi ketoprak teko dhewe acara sedekah bumi halal bihalal ya masuk ngono pancen jos Wahyu Manggala lho iki ngono. Iya wis Col ngene Piye? aja suwen bareng-bareng mirsani Wahyu Manggala gelar gebyare piye ngono ayo ning diringi dijenan saya Dijenan WM Audio di setele. Performance by WM Audio featuring Dimas RMX, Rizal Suto, Wahyu Manggala Production.
Wahyu Manggolo. Ya, Singone Wahyu Manggolo. Iki lho. Hey! Mandek. Sapel karo anakmu kowe, Mau mikir, Bang? Sampeyan mikir. Mikir. Aku mikir. Mikir. Pancen kewan, Mau maju, mau. Mau maju. Kowe maju wong. Jenengan maju. Kowe maju. Maju mo. Jangan maju, mau. Maju. Sampeyan kudu maju. Mikir, maju. Wes ning kono wae. Aku sing aku. Angkat butolan kowe angkut buto. Gusti Patih Lugendhen. Yo gene kowe gawe rusak ing Praja Maja wae. Estunipun ingkang lepat menika mboten kula ning anak-anak. Panjenengan mlepat nggih. Lha napa mergo aku iki tamu kudune tamu diajeni. Nah, Naik tamu ora disuguhi panas enak-enak. Lho kok malah dijelek. Aja Panggilin. Ampun nguputke kula. Kula niki nyempalane kalih panjenengan. Niki enten sing kongkon. Ana sing kongkon. Nggih. Sapa sing kongkon? Niki. Ambe. Nggih. Aja kliwing panompo. Senajan to aku sing perintah. Nanging aku mergo kepengin ngerti lan jajal digdaya ora utusan saka Kadipaten. Ngono di jajal. Nyoba yen pancen cetha digdaya karepku ora diutus nglamar. Nglamarmu ditampa. Ditampa. Sabar. Patih Lugendhen. Sabar. Menawi penglamar kula niku dipun tampi. Lajeng napa ingkang dados buktinipun? Ngerti buktine? Nggih. Ya. Lho. Iki napa niki? Nawal. Nawal. Saking sanes Sang Juwita Ratu. Sang Juwita Ratu. Napa cekap namung menika? Ana ijoan Jane pripun? dawuh pangandikaning Sang Juwita. Mergo sing dawuh kuwi adipati lan sesembahan ratu ing jagat Mojopahit. Nggih. Kudune dipilihake dina, sasi, taun, tanggal sing apik. Niki dawuhipun temanten menika dumawah dinten menapa? Jumuah kliwat. Jumat kliwat. Catet. Jumat kliwat. Catet. Aja nganti lali. Ning ati. Jumat kliwat. Sasine Jumat dilawas. Jumat dilawas dicatet. Sasi Jumat dilawas. Taune. Ben maksudan. Ngaku ae. Taune taun bebas. Taun bebas. Yo. Mung kuwi tok. Tanggale yen wis ana tanggal jumedhul saka kidul. Yen wis ana tanggal jumedhul saka kidul. Saka Catet. kidul. Nah, catet.
catet. Isih ana meneh. Apa meneh? Apa meneh? Ngenteni bosoke bling enggal aturke. Ngenteni bosoke bling. Bali Ki. Sampeyan iki wis bosen urip to apa pripun? Bosen urip. Sampeyan niku pripun? Nggih. Sing mbok karepno iki piye to? Lho. Kedaipun panjenengan ampun ngendika kados ngaten. Kudune piye? Sampeyan rika semanten sampun paring dawuh. To besok ora ana liya sing dedaupan kelawan Sang Dwita Ratu Kencana Wungu, ora ana liya Kang Mas Seto. Dedaupan dadi ratu ana ing kraton Majapahit. Sak lengser panjenengan sinten ingkang dados patih Majapahit? Lah rak kula to. Jadi kaya menika panjangka panjenengan menika boten kasempatan kasunyatanipun. Penglamaripun Purabisma Minak Jingga menika dipun tampi karo kalian Subasiti Kencana Wungu. Niki cetha angger kula menika dados ratu wonten ing kraton Majapahit. Cabar. Buktine apa? Buktine pun cetha lho, Wang. Sampun gamblang, sampun wijang. Nah, Dino, sasi, tanggal, tahun, sampun dipun tentokaken ngaten kok. Mengko dhisik. Nawala kuwi sing ngripta Dusudang Dwita. lajeng sinten ingkang Nanging reta? sing gawe ki aku. Lho saged panjenengan lho. Mergo nalika kowe campuing perang aku ngerti yen kowe kalah karo Angkat Buta lan Angka Buta. Salajengipun. Banjur aku ngripta Nawala. Dados Nawala balesan kala wau mboten Sang Dwita Ratu Kencana Wungu. Aku sing gawe. Panjenengan? Aku sing gawe, Tin. Menawi nawala kalau panjenengan ingkang damel. Nanging dinten sampun gumathok. Menawi dawuhipun Kencana Wungu kalian Urubisma Minak Jingga. Menika ngepasi dinten Jemah Kliwat. Ana apa ora dina Jemah Kliwat? Jemah Kliwat mboten enten. Nah, Ana apa ora Jajal? Eling-eling. Jemah Legi, Paing, Pon, Page, Kliwon. Lho, Jemah Kliwat iki mboten enten. Jemah Kliwat mboten. Ora ana. Nanging sasine mo. Sasi. Jemah Dilawas. Dilawas. Jumat Dilawas ki ana sasi Jumat Dilawas. Lho, sasi niku nggih enten kok sasi Ayo Jumat Dilawas. dieling-eling. Jumat Dilawas, mati akhir. Rejeb. Mboten enten. Lah iya. Lho nanging Tahun. taune Tahun bebas. tahun kok bebas. Tahun bebas niku mboten enten mo. Tahun kok bebas Sing niku. ana apa? Tahun baru. Lah iya. Lah niki wau jom budhe tanggal saka kidul. Lumrahe tanggal saka ngendi? Nggih. Wetan. Lho, wetan, Wetan. kulon. Lah iya. Lah kidul mboten wonten. Ora ana. Sing pungkasan iki. Sing kula emot-emot sing pungkasan menika. Nembe niki kula niki mireng. Nggih. Menawi kelampahan dedaupan Sang Dwita Ratu Kencana Wungu kaliyan Urubisma Minak Jingga ngenteni bosoke beling. Lah niki cetha Nembe kok. mireng kula niki bosoke bling. Beling kuwi iso bosok apa ora? Arep kependhem lumpur 1000 taun ora ngarah bosok. Beling niku mboten saged bosok. Kuwi mung aku hapus promo supaya enggal sumingkir. Lah dalah. Cetha penglamar Minak Jingga menika dipun boten dipun tampi. Tak hapusi. Kelampahan kula menika dados ratu. Dadi ratu. Kula dadi patih. Dadi patih. Suwan Majapahit. mo. Yo kini pirang-pirang dina iki. Yen ndak sawah, anane mung tansah meneng lan mung tansah lelamun wae. Jane opo to yen sing mbok pikirake? Keng menapa kula nandhang gesang kados ngaten iki. Yo kini perkara sing kaya ngono. Jane ana opo to? Rinten saudari. Kula niki tansah nandhang siksa batin. Saben-saben kula niki dolan kalih kanca rawangku.
Kula niki dipun dasya Ibu. Kaelo damar wulan. Menungso sing ora duweni bapak. Mongko Ibu. Kula niki sampun dewasa. Nanging ngantos sak mangke. Kula niki dereng ngertos sinten to sejatosipun ingkang ngukir jiwa raga kula Ibu. Aja kandha kaya ngono. Mesti wae kowe duweni bapak. Yen to kowe ora ono bapak damar. Nae sampun cetha. Kok pilih kula niki sampun gadah bapak. Lajeng sinten bapak kula Ibu kula niki kepengin ngertos sanget. Sing gedhe pangapura-pura. Ento aku butuh kandha marang jenengku sapa sejatine sing ngukir jiwa lan ragamu. Ora bisa damarmu. Kula suwun kanthi sanget Ibu. Kula niki kepengin ngertos. Menawi tiyang sepuh kula sampun pejah. Wonten pundi makomipun? Menawi tasih sugeng Ibu. Wonten pundi papan dunungipun? Kula namung gedhi sugeng Ibu. Ibu sing jare pangapura marang Ibu ora bisa kandha sapa wong tuamu kang sejatine. Monggo Ibu sampeyan pirsani dhumateng kula. Kula niki sampun dewasa Ibu. Napa sampeyan mboten gadah raos welas dhumateng kula Ibu? Ibu welas marang sliramu biar Ibu welas. Aku rasane atine Ibu ora kuwawa yen kucuan mloko marang sliramu. Sopo sing mungkin jiwa lan ragamu Sinten Ibu? Tiyang ingkang ngertos sejatosipun bapak kula Ibu. sliramu sudah kemana sopo wong tuamu damar bulan. Saka rumangsaku mundak dina ora mundak tentrem, kok mundak dina mundak saya susah, jane sing tok pikir ki apa? Menika buku wayah panjenenganipun damar wulan tanget sinten ingkang jiwa raganipun. Piyambakipun kepengin mangertosi Sudarma kakungipun buku. Ayo wis lumrah. Anakmu iki wis gedhe. Anakmu wis dewasa. Ora bocah cilik meneh. Umpama takon bapakne lak ya wis pas. Lah kok ora tok wene ngerti iki sing tok tutup-tutup iki apa? Kula mboten kiat nalika kedah walakon dumateng wayah panjenengan. Sinten tiyang sepuhipun buku, taosipun manah kula boten krungu buku. Oh alah nger. Perkara sing wis kasih. Kowe ora usah dieling-eling. Keng Batu nyawang ngarep kanggo uripe anakmu ing besok.
Ya. Mbok menawa isih dadi kanjelane ati. Ger. Kamar bulan. Kula ya. Yen ibumu ora bisa meneh ngerti sapa tenane wong tuamu lanang sing ngukir jiwa ragamu. Eyang bakal nuduhake. Napa saestu Eyang menawi kados ngaten. Kula matur suwun sanget dumateng sampeyan Eyang. Merga kowe saiki wis gedhe, wis dewasa. Kudune ngerti sapa tenane wong tuamu lanang sing ngukir jiwa ragamu supaya gampang umpama kowe arep ngabekti. Ya. Kowe dudu anake wong pidak pejaraan. Dudu anake wong cilik ongklak-angklik keng lungguh diplik. Nanging kowe turase ngawirya. Kowe anake wong nomer 2 ing Majapahit. Nalika negara Majapahit kengasta sinuwun Prabu Bramartunjung. Wong tuamu jenenge Patih Maudara. Mangke rumiyin Eyang. Menawi tetelo kula menika titisipun tiyang aluhur. Kenging napa kula mapan wonten ing Karang Pradesan Eyang? Ya. Dedungengane pancen dawa banget. Nalika Patih Maudara ya bapakmu. Salah sawijining punggawa negara kang setya bekti marang sesembahan. Nalika negara Majapahit kagegerake dening Kebo Marcoet, lumantar wong tuamu negara Majapahit bisa tentrem. Nanging sakbubare kuwi Sang Prabu Bramartunjung pasrah negara Majapahit marang wong tuamu. Temahan Sang Prabu Bramartunjung moksa ninggalake praja. Gandeng setya tuhune Patih Maudara kelawan ratu sesembahan. Mukti Bramartunjung Maudara melu ngrasakake mati Bramartunjung Maudara kudu melu. Mula kanthi kuwi wong tuamu uga ninggalake Majapahit. Ibumu diulihake ana Paluwamba dadi lairmu Eyang sing Kados ngaten. Matur suwun sanget Eyang. Sampeyan sampun buka lembaranipun sejarah ingkang sampun kawula. Rumaos kadodok wonten saklebetipun manah kula Eyang. Sak sampunipun kula ngertos sinten sejatosipun Sudarma kula. Mila kanthi menika Eyang, kepiye? Lilah sampeyan ingkang kula suwun ingkang supados kula badhe nulat lekasipun Sudarma kula. Tegesipun Eyang, menawi dipun keparengaken kula niki badhe suwita wonten ing Praja Majapahit Eyang. Niatmu luhur. Kowe duwe gegayuhan kang mulya. Tanpa bedane wong tuamu Patih Maudara nalika semana ngabekake jiwa ragane tumrap negara Majapahit. Wong tuwa mung nyurung lakumu, Ger. Matur suwun sanget Eyang. Yen pancen adeng niatmu, kono njaluk pangestu karo wong tuamu wadon. Nuwun medal sawetawis. Iya.
Kula suwun kanthi sampun. Bila sampean ingin kula suwun. Ingin supados kula tumuju wonten ing Praja Majapahit. Badhe nulat lekasipun Sudarmo kula Ibu. Jane ampun rasane atinipun ibu. Itu meninggalake ana ing Paluwangku kene. Yen to kabeh kuwi mau wis dadi niatku. Pun ibu bakal malih-malih. Matur suwun sanget. Sliramu kudu hati-hati ana ing sak tengahing dalan sinami. Matur suwun sanget. Nanging Palupi sadurunge anakmu budal ana ing Majapahit ninggalake Palu. Kowe isih nyimpen apa ora sandangane bojo? Yen kaya ngono anakmu kon salin sandangan sing biyen tau diagem karo wong tuane. Lekase anakmu Damar Wulan kuwi bagus. Niate luhur. Ora maido jeneng titise Patih Maudara. Nalurine kepengin ngabekake jiwa raga tumrap negara. Kuwi jebles karo wong tuane lanang. Kula bapa njaluk kanthi banget. Lilake anakmu ninggalake Paluwangka supaya bisa nggayuh gegayuhane. Kula badhe nglilakaken kalian putra kula pun Damar Wulan. Sinaosa awrat rakados putih mawon. Jalaran kula boten nate pepisahan kalian Damar Wulan. Yen kowe ora nglilakake, yen kowe ganduli ndak ibaratake anakmu kaya dene kewan kodhok kang ketutupan bathok. Ora bakal bisa polah. Ora bakal bisa nggayuh kautaman kula kanthi kuwi. Donga pamuji kang paling mandi kuwi dongane wong tuwa wadon. Sing istirahat Yen kowe lila, kowe legawa, wong tuwa percaya yen anakmu besok bakal dadi wong migunani. Coba sawangane. Sampeyan kula wonten kula. Katon gagah, katon pidiksa kaya dene nom-nomane wong tua lanang. Eyang biyen dititipi karo Sudarmanu wujud pusaka. Pusaka iki kon masrahke kowe yen kowe wis dewasa. Iki muga kena kanggo sangumu Suwita ana ing negara Majapahit. Napa sampun dipun keparengaken Eyang? Mbok bilih kula tumuju wonten ing Praja Majapahit. Iya, nanging kados Eyang melih. Yen kowe arep suwita ning negara Majapahit aja jumujuk nyang keraton
Majapahit lajeng kersanipun nanging jumujuga nyang kepatihan. Sebab apa? Ing kono sing jeneng Patih Logender kuwi kadange Ramamu Swargi. Biyen jeneng Harya Jejetan keng genteni palungguhane Ramamu. terwaca sedaya pangandikanipun sampeyan. Mila kanten niku tambahin pangestu. Ya. Pandungane wong tuwa banyu mili barengi lakumu, Mir. Muga-muga kelakon apa kang dadi setia. Damar kula nyuwun pamit tambahin pangestu. Pinangka cara ober lamah kula tumuju wonten ing praja Majapahit. Muga-muga wae sliramu dal kelakon apa sing dadi jangkane atimu. Lan sliramu uga ati-ati ana sak tengahing dalan. Ibu mun tansah nderekake marang laku. Estunipun awrat saya menawi toklo tebih dimaten sampeyan nanging sampun dados tekate manah kula. Bagaimana lekasipun sudah berkorban untuk kata. Ora mung kowe rumangsa kelangan putu sing banget tak tresnani. Nanging yen wong tuwa ora nglilani mengko mesake karo bapak. Mula kanthi kuwi cepak-cepake uga rampen bapa tak munggah ing sanggar palanggatan meminta marang Hyang Jawata muga-muga anakmu bisa kasembadan gegayuhane. Bocah bagus. Yen aku nitik saka sandang penganggonmu dudu wong saka Blambangan. Dadi pitakon sak jroning atiku. Tenane kowe iki sapa lan saka ngendi? Diwanoke. Aku Damar Wulan. Nom-noman saka desa Paluombo. Kosok baline sapa sing dadi aran? Yen kowe kepengin sak tenane ngerti aku, diwanoke. Aku Dewa Agung Walikrama. Dewa Agung Walikrama. Adipati nom-noman saka Bali. Sawijine. Aku Jarumuka. Jarumuka. Saka Ternate. Yen kaya ngono tiwas kebeneran. Aku ketemu kelawan kowe sak kloro. Tak gelak lakuku ing ujub. Aku bakal tumuju ana ing Praja Majapahit. Nanging aku durung ngerteni
endi dalan tumuju ana ing Praja Mojopahit. Lah iki tiwas kebeneran. Aku ketemu kelawan kowe sak kloron. Mbok menawa kowe ngerti dalan tumuju ana ing Praja Mojopahit. Damar Wulan. Yen pancen setiamu kuwi kepengin tumuju ana ing kraton Mojopahit. Aku go ngerti sak tenane dalane kuwi endi. Nanging Damar Wulan. Sadurunge kowe tumuju ana ing Mojopahit, ning kene aku kadhawuhan dening anak Anggir Urubisma Minak Jinggo kang supaya nantu kamangka isine tantu kuwi sok sapa wae ora mawas sing liwat ana ing papan kene kamangka dalan sing bakal mbok liwati kuwi tumuju antaraning Blambangan lan Mojopahit. Mula ngger Damar Wulan ning papan kene kowe bakal tak tantik. Kowe abot Blambangan apa Mojopahit? Lamun aku abot Blambangan, nugroho apa sing tak tampa? Lamun aku abot Mojopahit, semono uga aku bakal nampa nugroho apa? Nger Damar Wulan. Yo, bakal tak wangsuli pitakonmu. Yen pancen kowe abot Blambangan, bakal tak sediake kreta Joli Jepono Minangka titianmu. minangka titianmu. Bener. Mengene Damar Wulan. Aku mung kepengin takon sepisan maneh karo kowe. Gene ngopo kowe kepengin tuju ana ing Mojopahit? Dasarku maton. Aku kepengin nulat lekase wong tuaku lanang. Nalika semono pepatih ana ing Praja Mojopahit. Mula kanthi kuwi aku bakal nulat lekase ramaku. Sisa-sisaning uripku bakal tak abdekke ana ing Praja Mojopahit. Damar Wulan. Dadi kowe kukuh bakuh pengin tumuju ning Mojopahit. Cedhane kaya ngono. Ing kamangka Damar Wulan dadi kawuralanmu. Nganti Kanjeng Adipati Urubisma Minak Jinggo dawuh lan aku kuwi kang supaya sok sapa wae ora mawas kalamun tono menungso sing liwat ana ing papan kene. Kuwi bal tak tantu abot Blambangan apa bakal mbacotke tumuju ning Mojopahit. Lire nek kowe bakal bacotake ana ing Mojopahit, kowe kudu mati sultan. Nanging nek kowe gelem manut karo aku, teges abot Blambangan, kowe bakal tak cepaki kereta Joli Jepono minangka titianmu. Ning kene aku bakal menehi pawangsulan Ya. apa sing dadi pitakonmu. Sing tak antu-antu pawangsulan. Aku abot Praja Mojopahit. Kowe abot Mojopahit. Bener. Yen ngono kowe kudu sirna saka tahanku. Lamun kowe dadi pepalangku bakal tak singkirke ana ing pengarepan. Singgah. Monggo. Os. Os. Wis payah suruting surya. Sedelok meneh iki bakal wengi. Yen kaya ngono, tak bacutno laguku.